Arum sumar bakat yudum samirono mondok ada inggris jengkaring sirat mojo temantan kakrum ingkang mijil saking sastrono parlemang tujuh ingkak tengah impah harga lah punika tawarnani temantan kakrum tetap cedeng aman tesing sembodo bagi misariru sasule melangoni walewari haruju prono dasar karenggo intusono adi ukur kasambat kelaksitane adicara panggihin putra temanten panggihin putra temanten kapaturmatan weno ayo ikan mejilis akan jajah raya Semarang ustuhuki wahyaning mongso koloh kumawain putra kumawain adicara panggih temanten pranyoto ngemut prampito adi indahin budoyo ingkang hamba baru butilan pakerti luhur tansah resti murih rahayu ning peperayan agung saya caket tindai roh putra temanten kekalih pangsatyo apadut tingkat tembu ing catur netro mawe doyo panggantal meri temanten putri ingkang kenastan gundang putur lan gundang kasih temanten putri gumanti hambalan gantal meri temanten kaku ingkang kenastan gundang kasih kula boten mungguh wujud lan werdine gantal ingkang kinaryo bebalangan sri temanten wujuding gantal dumadi saking sedah lininting denang sunan lawi melang sarta pinelusur ingkang matemurose ingkang mengku wasita sinambi temanten putri ngaturaken bekinipun dening ingkang raka pun bagus Heru Purwanto temanten kekalih ngedepi boker kencana ingkang isi tirta sekar staman caket lan bokor kencana wujud sarana kanang antigo tempatan putri ngaturaken sungkem sentinipun ingkang raka amita antigo sigra sakalika pecah biar doyoh doyoh laju sriat mojo temanten putri mulya biji samparanipun ingkang raka ambirat salwiring sukerto muri sabarang karya kang jerongga bisa kasebatan kanthi lulus raharjo lambanging sekar triwarna kang aning jroning bokor kencana aning nggih mawar melati liwah kanthi yekti menika kinarya pasemon sedaya ingkang winawar ing tembung manis lumantar kedaling lati bangkit hambuka utamaning sedya kang hanggung kemantil kanthi dene Mas Ayu Asri Kurniati perlu tidak akan adu coro kerobongan tempatan kekali musnah lonlonang bopo cahaya suco kiono anganti dening ibu anuntun temanten sari ditemuju datang sasono jampar rimenggo purna panggih temanten satu huter pindu curigo panggih kalian warongko sebesan geteh rang tetes bayu orang cekik samanggulis manunggal jadio satu pro sang jejoko miwah sang kenyo manggilis manunggal ing cekjo nunggal tekat nunggal rogo samudra ning gesang ngayai darmaning kodrat jejering gesang kedah jujuduhan minongko sarono nangkara kebiji kinaryo lestari ning tumuluh bertemu ingin sasono gambar direnggo kapetik gambaripun dening juru foto samangke petik abadiaken purna sindoran sindur kalolos dening panjerepun ibu mada manda dipenajengaken
adicara bobot timbang dene panjenenganipun Bapak Cahya Sucatyono kangge wonten ing gambar menika. Temanten putri nggih jebulipun Rama sisih kiri. Dene temanten kakung lenggahi jebulipun Rama sisih tengah. Dene panjenenganipun Buning nyuwun pirsa dumateng ingkang Rama. Tos pun dipakne menggah. Astutipun putra kekalih menika Buning. Tak timbang-timbang kanggo rasa dunya jebul abote podo inggih menika ingkang ingaran judul pinasti iya bune muga rahayu sak lami-lamiyo temanten kekalih purna bobote kanthi nyebut namaning Gusti ingkang murubeni tumati. Bismillahirrahmanirrahim. Niyating sunandur apik mugi tansah tuku apik. Niyating sunandur becik mugi tansah tuku becik. Kudine miturut bedahan sak mangke kaprahipun netepi tata cara tanem manten. Purna panjenenganipun Bapak Cahya Sucatyono menapa namung temanten kekalih. Kasambet manten putri. Mugi saged cekap ing samubarang ayem tentrem temanten kekalih. Semoga dipun sedaya sedaya kaparingake ingkang garwa Nimas Ayu Asri Kurniati minangka kangge kebutuhan wonten ing keluarga sanajan. Guna bayo, sedaya bayo, paparinge pun ingkang garwa. Duh Rama duwit ibu, pepunten kula. Kula kekalih, titik guna bayo, paparinge pun garwa kula. Kula nyuwun panuntun, panjenengan ngomong ibu, ijau-jauhnya. Tak tonggo tak simpen jauhnya, guna bayo ibu. Suwanci-wanci bisa kok cukup, kok guna akekan lu, kebutuhanmu pribadi. Inggih Rama, nyuwun pangestu panjenengan. Purna sarwa lawuh ati antep ingkang kinepol kepol dadi satunggal datan wonten ing gagar wigar tanpa karya awite kalipun sampun manunggal cipta rasa mewah karsane kang wis pinasti dadi jatuh kramane dahar dedolan ingkang sampun pratika bilih temanten sarimbi swaguh ngedepi perkawis ingkang badhe rinampahan kala becik abot enteng bungah menapa dene susah samangke semakin senonggo bareng. Temanten putri andulan ingkang raga pun bagus Heru Purwanto kanthi katresnan ingkang suci lahir batin dipun. Purna temanten sarimbit temanten kekalih akhir pun ngunjuk tirta wengi lajeng kekalih pun sesulang dipun rapi disaken dening panjenengan ibu Manda saking Sangaria Retno Ayu ingkang licil saking leladan Gajah Raya sak ngajengipun Masjid Agung Jawi Tengah. Niko Sangaria ingkang sampun kawentar ing pelatah Jawi Tengah. Wonten ing hari menika wonten ing pelatah jenuh perbalan tunggal nomor 777
Yosef itu A. RT Kalen RW Gansal Kelurahan Telogo Sari Candi Sari Semarang. Kurma teman-teman Sari bin Anggeripun ngunjuk Wonten kalau dalam zaman ini putar teman-teman tujuh bering bobo ibu pepundani pun kebak ing doyo pengasih Kresno uten waspo mukyo tan dati ati hari Romo ibu hananggapi betini pun ingkang putra jumurung marang setyane tenang putio astowo dinyo minta nugroho pring Gusti kang moho agung kasembatan kang sinar tiyo Tuhromo ibu kalau kekalih ngaturakan sungguh mengatur di luar pangis itu panjenengan Romo ibu mungkin agen kula lelumban umat yang ingin berdaya aku bisa kepemanggih kayuanan kakak dan liwah kal mulia Romo ibu pangis itu panjenengan luar suhu jomnya pangis Romo ibu tanpa nolonya tak suhu ke mau tengah senepon para tamu tuh perang silaramu yungir sing rukun yungir sing rukun raksa bodo bodo rukun agami santo socara agami bubara rahayu rahayu agun mujud jodohan asasanti